kelompokku Mbak Sri lho. Kono lho. Loh. Iki kelompok apa jenenge? Bu Ellen sing abang. Lho iki abang. Loh. Oh, strawberry. Iya. Kak. Heeh. Kelompok es padha wonge. Dungenge. Ini sing apa? Loh, iki apa kabeh kok kene? Loh. Sing aku gitu. Aduh. Apa? Abangnya itu kono. Hai. Apa sih? Oh, aku tengok. Oh, hai. Oh. Oh. Ini kan kena cakra. Kan enggak? Iki biur lho. Biur. Ini lho, leh. Cakra. Endi le? Kuwi lho, Tan. Sing cakra iki pentol sampe setengah. Cakra lho. Sakra lembut. Iki lho grondel. Kok ngisor kabeh wae adep mengisor. Ngene iki jenenge grondel wong kene nek ngarani. Moga grondal, grandul. Kaya suweng. Cakra. Nek ngene iki jarine cakra lho. Cokro lho ngene iki lembut. Cokro iki. Matal-matal. Iki grondelne. Dorontok kok lho. Lho. Bosok tapi. Bosok. Lho. Ayo bosok. Iki cakrane lho. Iki ori. Cakra leh. Condel. Dia ora temu ori tenan ya. Yang kidul mangan kok ori. Yang ngene iki lare banyu pas, Mang. Tapi wong kene iki jar ori kok. HP wae. Tapi ini iki mau ori jar kene iki lho. Aku jar. Iki ori. Dek. Iki ori. Iya. Gak kuwi sik urung. Aku mine wani kuwi kok ori. Sakit ngengek ta. Ngengek nang kene ora apa-apa. Ngengek nak. Akeh sing ori, akeh sing cakra kene iki. Lah iki lho ori. Lah kene iki kok mek ori kok direne. Ki ori iki. Sing padha kuwi ora kepentok. Ori sing ora ngono kuwi. Jarene muni ori kan. Ora apa-apa aku anggere yo negal kok. Aku ora pengarang dikatoken, aku ora pengarang dikatoken. Ora gone larang ya.
marungnya nanti. Ora dicoba. Ini lho, ana sing gedene sak kepel-kepel lho. Iya, sak padha kepel tenan lho gedene lho. Lho. Lho opo gedene sak kepel-kepel ngene iki. Boh. Pentol. Urung ono wae sing ngori tenan urung ono. Kra iki lho maksude. Ori tenan iki enak krono kok kae lho. Bandengan iki lho ya. Oh, iki urung roh berarti kowe iki. Urung roh mbok ori kuwi berarti. Tapi aku seneng kok. Engko ora seneng le, tumak sitok sayange, alot. Betotane iki lho. Katut kenekan. Pange katut. Nah nek undhane ya ora kaya iki no. Grondel. Apa wis seret cakra? Cakra ana bobote kowe ngunduh sedina mono kowe kok. Iki mek apa iki anake sapa iki? Nak. Engko mek tutuk-tutukno le kuwi. Kok iso anakan wong kok. Nah, Handel beda. di kuncine. Kantil kok. Oke, dek sulpen. Ini pun tak gawe konten. Pegawe tenan. Nah gawe ya. Urung ono sing ngori, cakra, pentol tok.